Ya apa iki? Duitku kok kari menipis. Kok gobloke wae duit iku tak gawe usaha, tambah tak gawe foya-foya, tak gawe neraktir arek-arek. Ya apa iki ya? Loh, ana Umi. Aduh. Aku kudu ketok bahagia. Cekno gak terbongkar rahasiaku. Tetep ndi kon? Aku mari shopping iku mang. Kok koyo ketok bahagia ngono. Yo tak duweke kan Wis bahagia. iku mas-masan ta urung? Meniai wis aku repot sik sibuk aku. Kira-kira ate tuku sing pirang puluh gram. 10 kilo. Ya Gandane Allah. 10 kilo. Ya ini apa di omah? Astagfirullahaladzim, kano wonge luar kota ngene iki. Apa sih kon kok iso menggebu-gebu? Kan wingi gak ketemu. Oh ya Karim. Kon iku lho ngomong kangen nek bojo sae iku lho Ndut, kon isi karo Dari Ndut. papaku nang mburi lu ngadek ngarep ah. Ayo. Astagfirullahaladzim. Judulnya kon iki ya, Ani-Anino simpanan yes. Ya iya ta apa dadi simpananku ya Allah apa? Karim golek wong gelem Ndut. Jelasnya gelem. Telepon mariki akan ku rebut abah darimu ya Mi Ya ya. ngurusi kon. Allah kok teman-teman ngono Pak Itun gak nemu pitik capilan.